pripun semangatnya Mbak? Wah, kados Mbak Dewi Moro Drupadi. Perasaane jenengan pripun, Mas? Wah, nggih. Cocok. Nggih, Cocok. cocok nggih. Oh, Iki nggih. kula muni cocok mergo sing buka isko iki. Cocok ya, aku ngene cocok tenan Mas. Jadi disowani tengene Kang Mas. Ngaten sedaya dawuh. Saya dengar mereka putra saking Tos Dalang ugi. Kiyati Mudo Carita saking Kumbon Juro. Ibune nggih pesinjen ingkang kondang kaloka Bu Ari Mardikaningsih. Ngaten Kang. Nggih. Nggih, siap nyritake Kang Mas Aris iki. Monggo, Mbak.